Nyuwun putra Nuswantara. Oh, nggih. Ingkang nembang Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu. Nggih, sampun pareng nyawer 300.000 niki wau. Matur nuwun rezekinipun berkah barokah. Pripun niki napa sisan larase nggih Gubuk Asmara nggih kalih sinten nggo? Wah nggih mboten napa-napa. Nggih. Sinten sing Teman-teman niku sinden jos-jos kalih sinden nggih Pak sing nyanyi nggih Pak nggih. Nah, cocok to? Ah, cocok sesuk pindrokke. Ah sing keplok-keplok niku Mbak Orisa. Oh, Mbak Risa, ayo ya. Iki Gubuk Asmara Oh, memberi sinyal iku. Iya, Mbak Risa. Apa ning mburimu dolanan glepung kok tekan kene keplok-keplok. Iya. Ya sa. Sik, piringnya tak pindah sik. Wah niki enten mulih niki. Salam saking pegunungan Sedayu Mas Dalang. Wo. Wis rasa WA kae sik jajar demung kae. Kurang ajar. Iya. Tenang. Nah. Kaya wong bingung. Iya, selamat malam Mbak Riza. Nggih. Menika wonten pulutan. Pulutan, Nggih, nggih. mendoakan buat warga pulutan. Nggih, nderek dedonga kagem sedaya warga pulutan, mugi-mugi pinaringan ayam tentrem. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah Amin. kathah. Amin. Mugi sehat bagas waras. Amin. Amin. Pulutan niku wonten 9 pedukuhan, Mas. Nggih, terus balur lagi. Nggih, 9 pedukuhan. Kidul paringi lancar sedanipun. Nggih, Master mriku. Iki sing ngersake Mbah Darto tukang wedang. Iki sing ngopeni sedulur-sedulur kabeh niki. Mbah Darto. GBK. Patean ngono ya, Mas? Heeh, patean. Pokoknya lantaran Pak Adi juga matur sembah nuwun kula saged sowan wonten mriki, Pak Panitia Pak Adi, Pak Lurah nggih matur sembah nuwun nggih. Menika wonten pamundhutan lagu Mas Gading. Nggih. Bapak Sutimin juragane sapi Tanjung Bleberan Playen. Nggih. Juragan sapi wah iki dite akeh iki ya. Lah kok iso? Waduh, Guru. Ana juragan tatine. Duit. Ya maksudnya duitnya akeh. Toke kuwi nyumbang sak Min. lagu. Nek juragan sapi iki sing akeh sapine duduite lha kok. Lah nek sapine didol nek ya oleh duit. Lah nek digo tuku neh. Ah. Lah, Ya bar kuwi kan mesti ya oleh duit to. Heeh, nek ora didukeh sapine neh. Iya, sekarepmu. Utuk kok sapi meneh. Minta lagu Sesideman. Matur nuwun yang nyanyi Mbak Tatin. Wah, aku Aja. to. Piro iki? Jan- Jan? Jurak. buka. Nek Mbak Tatin biasanya sangoni sapi siji wis cukup. Aku seneng ya kayak sapi ya. Wet teneh kok ning sapi jejer limosin. Kok sing penting aja kowe muni sapi teng ngono arepen ayo. Lah aku anane ya sapi teng ngarep ora, mulane kan. Mbok ora ya wis ngono lho. Kayak iki wae Mas Gatot nek sapi. Ora masalah. Lah nek kowe kok ning nggon aku ora apa-apa. Lah ngapa? Lah nilik sapi teng nggon aku. Menika sampun nyewer 200.000 Nggih, Mas. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, ana Gubuk Asmara, ana Sesideman, terus wau niku napa ninggal katresnan nggih. Nggih. Oh, sing Lali dhisik. janjine, nggih. Karo lali janjine. Sik iki Mbah Darto sik apa Mbah? Lah niku Mas Ya, Geter menika- sampun nintengke. Oh nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara Mbak Riza. Cah loro ya, Mas? Wong telu. Bawane genten-genten. Cah telu aku ora weruh piye semene Iya, iya, gedene. oh. Kan iki mau Mas Gatot ora nang urusan Mbak Tatin. Oh iya ya, oh bener aku berarti Kayak monggo tulisane sing nyanyi Mas Gatot, nek sing bawa ora kudu aku kan ngono cetro. Lah nek aku ngejak kowe. Nah kami bareng aku kan ngewangi Oh iya iya. sampean. Yes, kowe iku tindum loro nyelawe neh. Ya. Nyingkar Menimbang Mbak Tengah. nyingkur. Eh. Piye Mas nek tengah ki Iki biasane nek wong Jawa ngarani iki Padha apa ora? ya sing ngarani iki anu pancuran kapit sendang. Heeh. Ning kita wis pancuran kapit tlaga. maksudnya. Tok iki. Senlaga piye? Kuwi wis suwe ora udan to. Kowe do nelo-nelo tlagane. Ora ning banyune. Kok tak blebeke nang telaga sisa. Mbak ayo blebeke.
Ngono asat kok diblebeke. Teneh bundas. Nggih. Yuk ganti Om Gatot saiki. Om Genten, Gatot. genten. Om. Ayo Om. Nganggo anu, Om. Suarane Iwan Fals. Ayo Om. Anu niku sing iso nirokke akeh niku senes kula niku jenenge Landung Mas senes kula. Nggih. Ah jenengan nggih saged kok. Apa ya, Bu? Jajal. Iwan Fals yo. Apa-apa. Masuk iki Go Iwan Fals. Yuk. Wih tane. Wah angel banget kok ya. Iso kolo ilatku kok. Ya kan ilat kan nang jero. Iya lah neng jaba teneh didokoli pitik. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemudahan. Lama dene. Aja ngono kuwi nek nyanyi ya. Lah ngopo? Lah kok kaya wong tengeng. Lah men gulune jek fungsi kok Aku ngopo? kunci setang. Heeh, mah kok dikunci setang. Karepmu engko nek bali ngono kuwi ngancing syukur. Wis ge wis tak kancinge tak ilangi. Bang diamini wong akeh repot aku. Lelampahan kang wuri. Mah kok festival ketoprak ya. Tresno tulus. Melu ra Mas Tulus? Ora. Ora ya wis. Najan neng gubuk asmara. Yuk, Bang Telu yo. Ya. Monggo. Yen liwat aku kelingan gobang kae biyen tak kolere Ayo, ayo. dengan jaga kebak tulisan warna menjaga Jenenge gubuk asmara biyen mate tak go antum tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ke taman asmara. Gubuk kae nyimpan wati. Wiwit biyen aku makasai. Gubuk kae kebak cerita wayah wengi dengan kaget rina. Esa
Iya. Aku kowe dadi karma. Nek kudu asmara. Nggih pun sah Mbah Darto. Sing matur bagian sembah. iki ndamelke wedang kanca-kanca sedanipun. Iki wedang akeh Mas. Lengkap to? Nggih, nah iya iki saka Mbah Darto iki. Mas Darto. Ya, wedangmu mau sing ndi? Wedangku double glo. Apa? Iki lho double rek kuku Oh, lho. oh iya, Dik. Aja mikir liya-liyane. Iya. Nera double ya piye Ya mene le muni wedangku double aku terus ngelak. Iki lho ana wedang jeruk, ana wedang teh. Oh, iya. double to, Ah, iya. Mas. Ya double ning beda wedange iki. Nggih, menapa malih Mas Gading? Napa meleh mau Mas? Niki mau wonten Saking malih. panitiamu napa, Mbak? Ninggalkan tresnan Ninggalkan kalian. tresnan kalian ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Terus sing sampun nyawer wau Pak Sunaryo saking Pilang Rejawa nggih. Apa lali janjine? Nggih, terus bapakmu badhe nyanyi rezeki. Karo Pak Gi juga mau menyanyi. Nggih, nunggu sing dhisik, Pak. Aku anu manut Mas Sing Gading. puntirin, Mas. Ajengan, Mas. Derek. Kok dadak nganggo mikir lho, Mas? Lah padake kowe ora tau go mikir. Lah kono iya mikir sen. Ya aku padake piye? Ora mikir ngono. Lah. Ngedak-ngerati utek. Nggih, monggo sing Nggih, nganu lali janjine rumiyin nggih, sing Nggih. sampun nganu nggih paring-paring nggih. sapa kancane? Pak Sunaryo wau saking Lurah Bilang Rejo. Nggih, nggih. Kali sinten mawon? Sinten Mas Gading nek iki ya? Mas Gading sing milih ndi? Mang milih. Mboten ming siji, mboten apa-apa. Loro nggih, mboten apa-apa. Sapa Mbak Ika? Sinten, Pak? Mae? Ika. Oh, Mbak Ika, Mbak Wah, Ika, nggih, Mbak Ika. ya, Mbak Iu. Mbak Ika iki sing milih Mbak Ika iki Mas Wiwi iki. Ketok mesti di WA Ika, aku pilen kon maju ngono ketok. Ya ora. Ora duwe nomor. Bener nek ora duwe nomor. Aku sing duwe nomor malah mumet ngrasake cah kae. Lah ngapa? Di WA terus. Lah iya tengah wengi ayo wedangan. Anggo cepot ora kanca-kanca? Agem. Iya, aja ngetik sik. Nah. Ya, selamat Iya. malam Mbak Iu. Nggih. Iya, Terima jenenge- kasih, matur nuwun. Ya. Mas Gading, Nggih. selamat malam. Selamat malam. Nggih, minangkani pamundutan saking Pak Sunaryo. Pak Sunaryo. Lurah Pak Pilang Lurah Rejo Nglipar. Pilang Rejo. Nggih. Selamat malam. Halo, Ya, Pak. ini streaming berapa ini, Mas? Anu nih, penontonnya piro iki? 3.000 Oh. koma 3 piro? koma. Ya. 3.000 Luar koma. biasa Mas Nggih. Gading saiki di Ini yang di streaming. lapangan juga full. Ya. Lapangan ya Luar full. biasa. Yo sing dodol yo akeh. Semua memberi semangat pada Mas Gading. Iya dong. Nggih. Iya dong. Matur sembah nuwun. Yuk dipinakani. Langsung apa nganggo bawa? Bawa. Bawa. Yo yo. Wah. Bawa. Pengendang wis sandang arep Nganggo medhun. bawa ben ketok sempurna. Nggih. Oh. Karo aku tak ngombe wedange Orisa iki mau. Nek sing sempurna iki sama Mas Gading iki. Nek Mbak Agnes? Jos. Ojos. Heeh. Nah Jan. iki apa nih iki? Nah, iki. Iki Blok Dek, ngono. Denok ta. Dino, Dino. Denok. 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 Dan iki yo jane kurang ajar tenan lho. Aku tuwa aku kok nang denok lho. Men. Yo. Wis padha bapakne plek ketiplek. Nek ora ngelingi ngono ya wis nek arep tak kempit kok jek cilik ngono. Lah saiki mbok dikempet aku gelem. Aja Mas, kena dikempit dadi acar jenengan. Gak iso. Lah kecute pol. Wangi padake. Apa? Mosok wangi. Tapi yang jajal. Mangko wae wis. Senengane kok ngempiti lah iki dudu bocah arep mbok kempet lah kesenengan to ya. Iki wis ora bocah. Ora. Oh wis gede kok ya. Beranjak dewasa. Sing kesenengan iki kudu gading ning tatin malah kowe iki jon ra paham. Oh ya aku entok brondong. Ora kok kae sing kesenengan lah kuwi sing bungai. Rasa Mas. Iya. Dikempet kene to Mas Gading arep lunga aja lunga kene sik ngono ya. Nek mulane. Ayo baik. Ngejo ora kelang tuku cuka no gawe acar. Iya. Engko dirembuk ning Pinter, ngisor Pak, mah. pinter.
penontonnya Mas Gading wingi ora gur saka Pulutan Wonosari dan sekitarnya. Laras. Eneng sing saking Malaysia barang terane kabari. Nggih. Nggih, lha nek upin-ipin teng Grandul kono. Saka Lah, Malaysia nonton. Tak kira tenanan. Nggih. Saiki balon. Tak kira wong Malaysia iku. Anane picersa maya pinter golek alasan ngandaran-darangan duka aku wis ora Heboh, mburi iki gerongane kicomani ka manuk dangak-dangak ngru. Ayo. piye coba Kicomania ngono gerongane ngono kuwi ya. kicau Mengko urung Pak. Mengko lagi barber kico kok. Leren sih. Wah, gua angleh. Wakon bae. Ya kira-kira rong dina ngkas. Padake lha iki. Barber kita kok kon kita meneh. jan-jane kowe Lagaku. Ayo pasukan gerong yuk.
sedul sedul. Kowe ora teko. Bocah bocah bocah. Sangat Iki sidane hip hop. kendangnya penak tenan, Mas. Lagi sing ngendang kan Mas Plika. Mas Eh? Plika. Sapa ta jenengmu? Mas Mbok tambahno cu gek tak nggone pakan. Mas Lika, Lika. Lah, iya. Lika Liku. Mas Lika. Lika. Kene tekan kene bocah. Nah, Iya tekan. Iya tekan Lah numpak kowe mobil. kene tekan kene. Ya iya bener. Ayo ayo rombongan kocak-kocak yuk. Ayo rombongan kicau-kicau kuwi. Karo Sing do kocak-kocak. seneng dangak-dangak kuwi. Ayo jalali giol yo sedul-sedul barongan moto beling rino tak tempiling selet-seletmu yo. Ya ayo. janjane Nggih, Terima kasih Mbak Ika. Yes. Sinangkani. Oke, terima kasih. Giol sedul barongan moto beling rino tak tempiling selet-selet. Apa? Selet-selet lu ke. Selet. Kowe iki kok do horor to, Cah. Kowe iki nek cara nek jadilan mriki niku ngoten niku gira giol sedul barongan moto beling rene tak tempiling selet ngono Oh lintem. selet. Lah krungu apa? Krunguku ya sing liyane sing menyerempet rono. Selet. Mbak Oriza, Mbak Agnes iki jan. Oh, mancing. Ora apa-apa. Apa? Setunggal pokok setunggal Yes, pengen setunggal mati. setunggal. Mas Gading. Terus saking panitia apa napa? Apa? Niki mau saking panitia. Udah ya, Oh, niki Pak. mas saking Pak Oke. Lurah. Oh, sing Bilang panitia aja. ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Terus Pakmu Pak Gi, pagi. badhe nganu nyekar. Wah, Nggih. Oke. Niki wau nggih tesenten ingkang saking Bu Mbak Lida Singapura. Nggih. Beda Singapura mau napa Nggih. napa? Wau Ini nggih putra sesuci. Nusantara. Nggih, Pak Nggih. Pak Sutimin nggih anu sasi demen pokoke nek sing ten limbukan mboten cekap wektune mengke dipun gantos teng gara-gara nggih. Nah, kowe tekan gara-gara. Aku tekan esuk. Oh ya wis, nggo isu-isuan besok. Lah kowe tekan gara-gara ora? Ini gampang aku cerak be kok. Iya. Iku kan njaluk sangu Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Aku ki riko nek njaluk nek diparingi lagi gelem. Nggih menika sinten Mas Gatot? Mas Gatot. Lah pikiranmu nek aku to jujur kok kowe Lah, saiki. iya. Lah dekno. Oh, iya. Ya kan incanku ki kowe. Iya, Cuk, sia-sia. Jadi aku ya Mas Gatot ya bener to. Iya, Mas- lah ya. Ya Madep Rono kok iso Gatot ya? Ya mulane. Penting ngen-ngenmu ora iso dihapusi. Yamene kok tatot ki nek ora wong mikir. Memang jenengku ya Tatin Titot lho. Iki padha-padha tote lho. Tot. Ayo. Oh iya ya. Kene tot. Wah, jarang lomba. Cetatot. Tatot ki gede, ya toh. Oke, wis wiwit to kowe. Wis, Apa tak? rasa diteruske. Nek cilik apa? Nek cilik. Ah. Sapa sing muni titit ta? Aku yo muni kok. Wo lah yo. Aku neruske penonton. Ora apa-apa, Ora Ding. apa-apa. Ora saru wong nyatane nek pulsa listrik untekke unine titit ngono ya kok. Wah, iya. Ora saru. Tenan pulsa listriknya saru. Ora. Nggih Mas Gading kamu ndi? Pagi napa sing niki mau? Pagi. Nggih, pagi. Pagi, Pagi, monggo pagi. napa-napa. Nggih. Monggo pagi menika nggih riyen zamane Bapak Gusti Nggih. Ngasto nggih sok anu sok nyawer. Nggih. Ten Jakarta nggih sok wis tau nulungi ya Mas ya. Zaman biyen nang Depok apa ngendi kae. Oh nggih, alhamdulillah nek Iya. eling jasa-jasa Jasa-jasa Lho, ki beliau. kuwi. Yo torok yo. Pak, nggih. Nggih Pak, nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu, Pak. Iki aku ngendi Nun yo? sewu niki Jan Pak dhuwur pengen banget. ketemu jane Mas Gading. Nggih. Kalau riyen kan jenengan waktu wonten Jakarta kan Nggih. tesih
Aduh, Tesih cilik. Nggih. ten sunter niku lho, kan. Nek Bapak Nggih. niku lha saniki pun blengah-blengah. Nggih. Mbak Tatin pun boten wani ngempit sakniki Pak. Nggih. Daun kumisen ngoten nggih mungkin. Lah nggih sampun rada pesen. Nggih. Leres menika. nggih. Pak Ki. Pak Nun sewu jan kok kalih cita-cita kula mun dur jenengan to Pak Nun. Bingung rak cinjit saking pundi nih Pak. Nggih madhepe mriko Pak. Mriko kamera. Kula tak ngeten gek jenengan rada ngedek kajenge serasi napa. Monggo tembangipun badhe napa Pak? Monggo rembakan. Manut. Monggo. Sing pundi ta wau lali Lintang Asmara. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Sing nyuwun apa? Ninggal katresnan. Oh nggih niku mau saking Pak Panitia. Panitia. Napa niku ninggal katresnan? Oh nggih cocok. Ninggal katresnan. Oh iya. Sisan saking panitia, Pak. Kowe ki anggere tak tutke lunga terus ya dadi. Kah aku tak ketom-tomen kowe kok. Lah iya. Lho aku ning kene. Serasi asline iki. Serasi apa? Jan Gedhe. kaya balok ndrol nek cara kon gaple. Ndol. Ndolmu kuwi. Lemune ndolmu kuwi jenenge. Monggo buah kula kacang. Nggih. Langsung, Pak. Bareng. Oh nggih, kula riyen nggih. Oh nggih, siap. Duet nggih. Saka kono Mas Lika. Ayo do pindah rono. Maksudnya iki bukane kendang. Oh, tak kira do saka kono gendarak pindah rono. Mas, stop. Ayo pasukan gel-gel sek dulu. Nek lagune iki ora meng aku. Dadine tambahi sindene ben iso melu Oh, joget. iya. Ayo. Iki sing iki nyanyi. Magnes. Ayo bupras sing bagian pokoke kudang-kudang Bu jeneng gomik niki sing girong niki Bu nggih. Sapa Mas Gade? Nggih, Mbak cek dulu ya Bu. Anting. Nggih, Mbak Magnes. Agnes, Mbak Anting. Ayo anting. Ben iso joget bareng-bareng. Yo anting sak kupinge ayo. Yo. Kok Mbak Arisa sisane Mbak? Sapa neh? Yo tekan Mbak Ayu yo, maju yo. Ayo. Mbak. Wis ben dikruyuk ora apa-apa. Wis iki maju awake dhewe do tunggu gawang. Yo. Soalnya nek dhewe wagu iki. Wis kowe do golek dhuwit aku ning mburi tunggu lilin yo. Kaya babi ngepet. Yo. Agnes.
Matur nuwun Mas Dalang. Iya. Suwuk Terus ya. Gading Bangun, Pak. Nugroho. Nggih. Iya. Ki gandeng Sena Saputra. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Lah, kok repot-repot Pak, kok, Pak? kok namung guyon lho wong niku. Jenenge Kene iki. dianggap serius nggih matur nuwun. Waduh. Ya, Pak, kula dereng. repot-repot ngono lho Nggih, jane toh. iki ya pira ta jane? Cuk ngene iki lho. 100.000 nggih dilumpukke di sini nanti Iki kancane iki isih kok gawe wedang yo maringi lho mesake iki. Oh nggih, siap no iki lumpukke kene nggih. Menika sampun Mas Gading. Nggih, tesen napa mulai Wau ketemu? tasenten Putra. Putra Niswantara. Niswantara. Nggih, kalih Mbak Agnes no nggih. Napa jenenge? Niki. Pangkur Semarangan. Nggih. Dawah. Terus Kembang. ayang-ayang. Nggih. Atur monggo mangke sing Sing putih. putih riyen. Napa mangke dipindahaken gara-gara sing alus-alus? Nggih, Kang alus-alus mengke dipun pindahaken Berarti gara-gara. niki napa malih? Cik ping pindho apa ping telu apa pisan? Ayang-ayang? Nggih niku nggih mboten napa-napa. Kowe kok ngedoh wae to ora? Anyang-anyang niku wau. Mbok nyerak. Apa? Iya. Anyang-anyang lho. Ayang-ayang Mbak Ayu. Karo Mbak sapa sing urung? Anteng, Agnes. Lah niku pojok dhewe niku lak dereng. Oh, berarti Anteng ya toh? Mbak Oh, Agnes oh. kan mau wis apa kuwi jenenge? Anu A3 iki sapa? A3 ki kertas Oh, lho. A3 berarti Anteng Ayu Agnes jarene Oh, yo. A3. Oh, nggih. Anting Agnes Ayu. Ayu Agnes. Nes, Eh, nggih. A3. Siji meneh sapa? Ampat. Apras yo keneng lho. Apras. Kowe keneng wae ora kok tebu deh. Kok ya apras. Apras yo keneng lho guru golek awe kok le bingung. Iya. Agatot. Enggak keneng ngono iki keneng kok. Iya. Yo. Yo, maju yo. Ya, ini sudah A3 Iya. sudah. Kenapa Mbak Agnes sumuk ya? Urung ngasat lho. Salah ya ora apa-apa jenenge penjalukan kon A3 ya A3 Ya silakan. surapopo ora urung ngasat iku dilapi. Rapop. Urung asat malah ora kelang uripke sanyu. Ya. Lah nek cara kene nek urung asat ora kelang uripke sanyu. Nah, Ini nggih. permintaan dari panitia ayang-ayang. Ayang-ayang. Monggo. A3 nyanyi A4 karo A piro? A10. Duduk ya. Ben gede. Iya. Ya. Nggih. Yo. Monggo. Ayang-ayang. Ngetin gek kowe mangan rujak. Piye iki? Saka ngendi? Manut. Monggo. Saka ngendi? Mbok saka pulutan kowe ngopo? Malah bingung kowe iki.